Shalom alaihim bisem Yesua Assalamualaikum warabani Isa Almasih uh, Kulo pendeta Henry Tandianta Dianta MPS Sedulur sami iki khotbah boso Jawa ya kelanjutan dari pertemuanku ngobrol-ngobrol karo Ustadz ya koncoku Iki ono lima sih sebenarnya ono lima hal yang saya saya dialuhkan wakt, waktu, waktu kuwi ya. Si nomor siji kan wes sekali, soal yow, yow, raison jawab. Agak ya udah ya Raiso jawab saya kira kayak takon rostat sa Indonesia lagi. Ya. Saya kira nomor loro ya. Iki iki se, uh, apa uh, tema nomor loro. Gusti Allah kok iso kleru. Yeah. Iya. Akan guyon ro kancaku ustadiku ya. Gusti Allah kok iso kleru lo piye to maksudnya ngene ngene ya. Nek neng kejadian 22 ayat 2 ya to. Ki Gusti Allah, ki merintah ya to. E, karu Abraham kae korban korban no anakmu sing jenenge Ishak. Wis jelas ditulis sik jenenge Ishak. Terus aku takon iki piye neng nggonmu kae Gusti Allah, kok kleru ya to Jare udu isa kok oh Ismail eh. Lah kok iso? Gusti Allah kok kleru. Ya Wingi neng Alkitab apa ngendika Gusti Allah ngendika Ishak, yo kurbano kayak Isak Lah kok neng gonamu kok dadi Ismail? Alah rasa ora usah dibahas ngono. Toh akhirnya sih disembelih ya ming wedhus toh Lho <lohan> Loh, bukan soal bukan soal wedhus satu ini. Gusti Allah kok kleru ayo. Ayo. Ya ya wes eh, ngomong-ngomong karo Abraham tentu Abraham ki wong Ibrani ya. wong Ibrani Abraham ya nek uh, eh, penjenengan sami ngerti Abraham ki wong Arab po wong Ibrani jawabannya wong Ibrani ya neng di ayate ayat itu ketika Abraham Arab bebas ke sedulure Lot ya Lot neng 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 goni sampean kan Lut ya tuh Lot ki kan ditawan, ditawan karo kalau musuh terus Abraham dilapori ana wong lapor itu. Abraham, Abraham, sedulurmu kae ditawan kae. Nah, neng kono disebutke Abraham wong Ibrani. Jadi Abraham ki wong Ibrani, udu wong Arab. <tuh <sendiri> <tuh <terusila> Jadi Nabi Abraham itu wong Ibrani. Yes. Udu wong Arab, udu. Ya. Gusti Allah ngendika karo Abraham, Ibrahim, nganggo boso Ibrani. Ibrahim Ibrahim, kuwi anakmu kuwi sik jenenge Ishak kurbano. Jelas ya toh? Uh, kejadian uh, 22 ayat 2. Jelas disebut Ishak lah kok gusti Allah kok kleru ya toh kok kleru lah nih gonamu kok jadi Ismail e lah yo ini bukan soal engkau ujung-ujungnya sih disembelih wedus lo ya ayo piye so jawab lah gusti Allah kan ramungkin mungkin kleru toh iyo bener hen ramungkin mungkin kleru nah Sampean tak kasih tahu ya, gue koncoku toh koncoku kecil cilik ya toh jadi tak tak kasih tahu, ya pasti gue rana sunet tak kasih tahu ya, Karena iki ben ngerti tenan ya kowe tetep ora jawab. Ngopo Gusti Allah kok kleru? Biyen merintae Isak, la kok ning nggonku kok kleru Jadi Ismail. Hayo. Masa Gusti Allah kleru? Ayo, Gusti Allah kan orang mungkin kleru. Nah, jadi jawabane opo, Ojo Aja nesu ya. Allahku, Gusti Allahku karo Gusti Allahmu itu beda. tenan nih hen tenan Gusti kuro Gusti beda Ya nek beda ya terserah wong nek Gusti ngomong ya to Ibrahim kae kurbano anakmu Ishak Nah nek Gusti beda Ibrahim kurbano Ismail Ibrahim memang mungkin ya beda ya to wong Ibrahim gonaku aku ki basa Ibrani Ibrahim nggonanmu kan basa Arab Balik meneh ya Pak ya iya Balik meneh ya basa Arab ya iya. Ya. Dadi Gusti Allahku ro Gusti Allahmu ki beda. Ana ayate ora han. ya. Satu Korintus eh uh, 1 uh, Korintus 8 ayat 5 ya. Iku ana Allah ki huruf cilik, ya hurufnya cilik A. Nek alahe nggonku ki Ini huruf gede iki ning Alkitab lho ya. Engko ana ning perjanjian lama disebut para Allah. Loh Allah kok para Allah? Allah kecil ya itu. Berarti Allah huruf kecil ki akeh. Ngono ya. Jadi Allahku karo Allahmu itu beda. Dadi ora masalah. Allahku memerintah roh Ibrahim sik kon nyembelih ki, sik kon ngurbanke anaknya Isak. Anake Lah karang Allah, kuru Allahmu ki beda. Allahmu memerintah Ibrahim, Ibrahim e ya beda. Wong Ibrahimmu kan ngomong Arab. Nek Ibrahimku ngomong e kok <laughs> ngene <Ngomongi> berani. <laughs> Wek dianteren ki Henri. pinter tenan <laughs> Ya koncoku sampe ngomong ngene. iki ora ono sing Jawa. Kowe takono ustaz Indonesia ora ono jawab ngene. Ngopo Gusti Allah e iki kok ngendikane sik kon ngurbanke Ismail. Padahal neng neng wong wong Nasrani sik dhisik sik luwih dhisik ya Kok beda ya? Gusti Allah kok kleru ya? Oh, Gusti Allah ora kleru. Ming beda Allah iku <laughs> wae <laughs> jawabane. Ya. Nek Allah ya masalah ya Wong Gusti Allahmu ngendika karo Ibrahim Nganggu basa Arab, wong Ibrahime mbuh sik jelas udu Ibrahim neng Alkitab. neng kok anak podo yo, ya? kok Ismail yo, Ya yo yom pikiran, <gir> yo pikiran dewe, kau kan koncoku yo pikiran dewe, ya lo, ya nah aku sih clear ya, ya sih bener yo ya Isak, soalnya nganggu gue bosoi ya kan ilka alkitab wong wong Kristen kan ibrani to, bener wong wong Ibrahim ki berani kok, yo ya, tadi masalah lagi podo podo gue kok, ngomongnya Arab, lagi Ibra Ibrahim Sendineh kok Ibrahim nganggu Arab Ya mboh pikiran ya toh. Terus ngendikane kok sik dikon ngurbanke kok Ismail. Lah ya mboh pikiran, tapi padha podo, podo Ibrahim lho, Anaknya -e ya Ismail lho. Ha ya mboh pikiran. Nah aku sih sampel ya to. Beda Gusti Allah <laughs> e. Kler ya sedulur kabeh ya. Iki kudu apa sa Jawa ya. Engko limo. <laughs> Ke Aku iki aku ki si ngono ya sedulur sami, aku mbiyen kan mantan juga sepokono. Aku ki si ora modelku ora kok ora kok ngelek-elek ki si ora ya. No. Aku pengin menjelaskan sedulurku, seko uh, sedulurku apa uh, kancaku sik se, saiki dadi ustaz, Gusti Allahku ro Gusti Allahmu ki beda. Ming Ya. Nek tetep ngoto padhohen, padho ya. Ya nek padho ya Gusti Allah ra mungkin kleru to ya. Masuk ngendiko kleru, gusialah ngendiko kok kleru Ya, neng Alkitab Neng Ibrahim, padahal padha wonge jeneng Ibrahim men <laughs> Isak, lah kok neng kono kok jadi Ismail? Wis dikandani kok, gusialah beda Iki lagi ngomong ini, lu ngurung ngomong suargo lu Ngurung ngomong suargo tema nomor telui Wah seru nek ngomong suwarga. Saiki dipahami sik, Gusti Allahe wong Kristen karo Gusti Allahe koncoku sik dadi ustaz 100% beda. Mula ki ora usah do bekenengan, ora usah do padu, ora do elek-elek. Ora -elek. usah kowe ngelekke Gusti Allahe wong Kristen apa meneh wong Kristen ngelekke Gusti Allahe sedulurku uh, ustaz. Ora wong Gusti Allahe beda kok. Weki wong pinter tenan si, so iki si, iso jawab ngene sak Indonesia enggak ono sih iso jawab. Mula nek ono ustaz isik ngelek-elek Gusti alahe wong Kristen. Iki ustaz iki orang ngerti iki ya toh. ngerti ya. Ya kalah pinter karo koncoku Henry kae. Ayo para ustaz, yo aku goleki ono ora ustaz si, wani, wani debat karo aku ngene iki ya Anora Ustadz cik ngerti. Oh iya bener ya. Gusti alay wong Kristen. Ki beda karo gusti alay awa edewi. Yangono ya. <laughs> Bang. Cendengi bambang. Konco kui cendengi bambang. Yakin mbien konco. Konco jaman cile mbien ya. Utu konco sekolah sih. Utu konco sekolah. Konco mbien. Mbien konco ngaji. Mbien konco ngaji kui cendengi bambang. Tapi mbiennya um, tuh. ngono ya Gusti <laughs> Allah beda ya iya beda ya wis ngono sik ya nanti engko naik atas permintaan yang lain terus Pak nomor telu Pak iki lagi nomor loro ya toh. nomor siji kan soal kitab ya toh kitab iku asli apa terjemahan iki nomor loro Gusti Allah beda engko nomor telu swargo, engko nomor papa apa ya toh ano lima 5 wingi sik tak omongke ya Tapi engko lha engko -kul ana permintaane kita iki ya. Iki memang khusus uh, khotbah bahasa Jawa ya. Memang bahasa Jawa. Nek sampeyan iso menerjemahkan neng bahasa Jerman ya monggo, nek iso menterjemahkan bahasa Indonesia ya monggo. Mau bahasa Cina ya monggo, sik jelas. Gusti alahe wong Kristen karo Gusti alahe koncoku sik Bambang sik dadi Ustad, beda. Tenan? Tenan. Ya, Aku ra bakal ngelek-elek Gusti Allahmu. pancen beda kok. Ya. Demikian pula sampean ya ojo ngelek-elek Gusti Allah wong Kristen. Nek Gusti Allah wong Kristen niku Yesus. Ning kanca-kancaku sik Ewu pendeta Gusti Allahe kudu Yesus, Gusti Allahe Romo. Ya, Henry Tandian beda iki ne wis dibuka ro Gusti Yesus. Aku ki menyembah Yesus Kristus satu-satunya Allah yang benar. aku mau nyembah bapak mau biar aku nyembah bapak saiki ora aku ngerti Allah Gusti Allah Yesus ya saiki Yesus ya kagungan asmo Yesus engkau tekan tekan rapture tekan pengangkatan orang perta, orang percaya nah, baru engkau Yesus uh, Gusti Yesus ganti ganti asmone ya ikut sekolah Alkitab malah nih ben pinter ya Ngono ya Bang ya, kancaku wis tak buka saiki jenenge Bambang ya. Toh. Uh, saya, kita di ustad ya kita tetap Indonesia kita Pancasila saling menghargai saling menghormati beda keyakinan nggak masalah toh kita bisa hidup bersama-sama ayo ya sedulur KB kita saling menghargai saling menghormati jangan hujat jangan caci maki sebab menghujat dan mencaci maki itu dosa iki wis uh, kudune matur nuwun iki ana pendeta sik iso jelaske Gusti alai Kristen beda karo Gusti alai sedulurku si Bambang si saiki da di Cen bedo cen beda ura rasa ngelek-ek guststialae kayakakinen pancen beda iki lagi ngomongin gusti guststiala eku nek ngomongin swarga nek ngo luwih lucu meneh kok nek ana si minta ika kan tergantung permintaan ya pada prinsipnya aku ke simo aku nggak nggaklah nggak apa Tapi kadang-kadang wong murid apa wong ge Pak, dilanjutke, Pak, nomor loro, Pak, nomor telu engko apa, Pak, ya. Memang ini khusus nganggu bahasa Jawa. Memang khusus saya salah itu. Ya karena aku pada prinsipnya aku ora seneng apa ngelek-elek wong liya iki aku gak gelem ya. Ngelek-elek apa kepercayaan atau keyakinan wong liya ki aja ya. Kita tetap bersahabat. Ngene aku wis baptis Satus pitung puluh songo sedulur sedulurku kusik podor bambang Ustadz siji Satus pitung puluh walu liane udu ustad Ini KTP nya ya isik no, apa popo wong aku Aku rapernah pernah menginjil kok Aku cuman kot ini gitu Ya lo tau tau Pak aku mau tobat pak Tapi KTP, KTP ku isik Ini ya rapapa, apa popo KTP nggak Melebus warga nggak urusan KTP Imanmu gitu penting gitu Mendingan ya sampean ya Poro sedulurku sik eh uh, nang luar Kristen terus jadi Kristen di publik iki malah serius daripada wong Kristen wong Tritunggal kae, Tritunggal sik wis dicekokin ya to iblis alah hilak nap Ya, tegar tengkok ya to, ora gelem tobat malah mendingan sampean kabeh lho, sampean kabeh di luar Kristen tobat terima Yesus Kristus satu-satunya Allah iki malah mlebu swarga daripada Tritunggal penyembah Bapak kae. Ya, wis kowe nyungsep kue. nyungsep mlebu alam maut kuwe ya. Ya. Hari gini sik nyembah bapak. Ora ana Rama neng swarga ki ora ana. Yo, tak kasih tahu ya. ora ana Rama neng swarga. Golek ana nganggo bakar menyan, nungging-nungging sujud-sujud, ya toh? Bakar menyan, maca rapalan mantra, ora bakal ketemu neng Alkitab ana Rama neng swarga. Ora bakal ketemu. Si neng suargo. Ki meng Yesus Kristus. Tok. Ora ono liane. Panjangan kami pengen selamat ora. Ngaku Kristen puluhan tahun. pendak esok. Ya to. Nyembah. Nyembah. Romo ing suargo. Romo neng suargo. Ya. Iku ajaran Iblis ala hilak. tak kasih tahu ya lo. saiki Ki neng suargo. Ki mengono Yesus. Tok. Ya to. Romo iku kiasane Yesus. Mbien waktu Yesus jadi manusia gilo. Waktu Yesus jadi. manjel jadi manungso ya Yesus ki mama kiasan duh romo romo ki kiasan Yesus kan Yesus lagi jadi fisik manusia lah bareng Yesus ini naik ke surga dadi gusti Allah meneh yo romo nih hilang mulane neng suarga orang romo ya romo romo kayak poro romo si pendak dino pendak dino apa Asmane pun sang romo romo murano. Neng swarga ranarama mending-mending kaya sedulur-dulurku soko jalure Bambang iki ya to. Aku wis mbaptis 179 lho ana no ustad siji ya Uwe pinter banget sik iki ustade. Nggih. Ngoten nggih panjenengan sami eh boten kenging ora entuk ya ngelek-elek apa e, keyakinane wong liya ya. mending dijelaske lah nek iki ra jelas oh, ternyata Gusti Allah iki cen beda iya cen beda Gusti Allah Gusti Allah ki ra mungkin kleru ya to mosok wingi ngomong Isak terus ganti Ismail yo pancen Gusti Allah e beda lho Allah ki ana akeh to ayat Alkitab nulis kok ya ya 1 Korintus 8 ayat 5 ana akeh Allah tapi aneh huruf kecil nah engko nek ngomong iki seru meneh engko ya ya ternyata ono Allah ahuru besar si asmane Yesus ono Allah ahuru kecil ora asmani asmane oh <laughs> toh ayo tapi engkau nek ono permintaan ya toh. aku sih uh, tunggu aja kalau ada permintaan kok aku iki sengaja kutbah betul coba uh, menawi wonten uh, tutur kataki apa yo ya? tembung ya. kita itu tembung silapipun Ayo sembuh lah nek ono tutur kata si Se ora pas ya, kula nyuwun pangapunten nggih Bapak Ibu nggih. Uh, Niki padian khotbah basa Jawa ning ya rada ngene iki. Campur-campur Jawa ngoko, nek krama kabeh aku ora ya. Eh uh, kanggo kancaku kabeh, kanca-kanca cilik sing mbiyen aku ngaji, ya to nek dengar renengen iki, Henry iki ya to. Ya, Henry gitu dan Bian zaman cilik, wih di atas rata-rata. Saiki ya pantas di atas rata-rata. Pendito pendito lian gitu. Rao no si Ondi ini ki. Si Ono mengelek-elek Segala hormat kemuliaan untuk Yesus Kristus satu-satunya Allah yang benar Allah segala masa sebelum segala abad sekarang sampai selama-lamanya. Haleluya. Amin.